Thank you.
saben dino mung ngalamun jroning sepi Jendalu Mbak Dita Mbak Hilka. Jendalu Mas. Sowan malih nyawiji kalian kula sak kanca para pametri budaya kesenian jati lan putra barong budaya ingkang mijil saking telatah Barongan Banyurejo Tempel Sleman Jakarta. Nuwun kula nuwun sagung dumateng para warga dusun Ngrajek. Ngrajek 2. Satu. Eh, satu. Ngrajek 1. Ngrajek 1. Endi? Endi Mas? Mungkin Mungkit Magelang. Iya. Jawa Tengah Indonesia. Iya, jauh ya, Mas. Menika wonten adicara napa, Mbak Dita? Adicara napa, Mas? Cimbong. Aduh, ngadang Mas. Apa? Ngrajek Fire. Ngrajek Fire. Iya, Fast for Fire. Sama aja. Wis, pokoknya sing penting jatil nggih. Happy. Ya, monggo kanca-kanca pun lajengaken babak angka sepisan rampak. Gedruk nyawiji kanca-kanca putra bareng budaya. Mobile wonten pamundutan. Panyuwunan. Nggih. Nyuwun angsal mundut luwih sae. Ya. Ngaturaken nggih panuwun sagung seluruh YouTuber yang telah hadir juga. Yes. Untuk memvideo live streaming ugi kita semuanya terpasugatan putra bareng budaya. Nggih, monggo Pak Randy Mendol. Thank you.
sampirki omai cerah orang sampirki After.